Nggih, Sugeng Dalu. Namanya siapa, Mbak? Derek tepangaken nami kula Liana Astuti. Liana Astuti. Nggih. Saking pundi, Mbak? Saking Kebasen Adisana. Oh, Kebasen nggih. Nggih. Sekolah teng pundi? Sekolah Nggih. teng SMK Negeri 3 Banyumas. Oh. Jurusane? Seni pedalangan. Wuh. Salang wedon nggih. Jajal suluk. Belajaran nggih, Mas? Belajar tesis. Ora apa, Mbak. Jajal. Dijajal suluk. Dino Selain iki. mawon. Ramyang paningali sang nata arsa takon Kados mekit. jroning kutha Nawari kumrincing swarane wari talang ana ampel gading risang nata kang wicaksana Oh, apik tepuk tangan. Sepi temen.